Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi ndi? Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya Badararja sapraptamu Bathara Guru. Om Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka basuki suwan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya nala garing ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun. Ya garing kok ya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Pukulun. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lha modi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra di muka mawon? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah Candra di muka iki papan neraka lho, Gong. Kowe yo aja udah mati kok. Bagong pangestu ulun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen jengan diwa lenggah. Pukulun. Iya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair ta batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manik Waya. Mboten dados menapa Kakang Semar.
menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane neng Kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adikku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Yen jeneng aku wong tuwa kowe tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing ngatasé anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing ngatasé anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Slaminipun kula menika dados dewaning para dewa, sinembah para jawata, para kawula. Estuning manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka Kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering Gunung Sih Kulon lan pagering Gunung Sih Wetan. Dumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka Kayangan. Lah kowe wis menang nggone nyingkirke karo kadang-kadang dulur-dulurmu kabeh, tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gageh tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa, kula nuwun pangapunten. Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Wonten ing Bali Martya Kunda Manik aglar sangganing para jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kalian pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke boten purun nyembah, boten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya. Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa
mboten nguku kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungso kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliki dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mrisani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggenjing andika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Punakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin ning ati ngrusak kok iso ngono. Wis ora Pak. Aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak sing goblok kok. Ngunakke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe, aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Mun ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Lah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika. Wah, malah dinggo. Ngene mawon Bungulun. Nek Bungulun nyuwun syarat srana bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ning kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Milik perhutani wis tak tegor. Pemene milike dewa. Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, men. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani-wan, wonten dawuh. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngitaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, Cereng padha suaramu, Cereng. Mbah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni.
Bagong ki landesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ning Kawah Candra-Dimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candra-Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep bleh sakarmu, arep keleti sakarmu, arep tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lane wis bengah-bengah ora. Sampe nake dhewe. Nek sampeyan aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ngrasa cerewet iki sardatiku ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru kan metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok mung ahe. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun paringi syarat ingin kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Daru Jalan Daru, rawe antas malang tamputung. Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Ayo ning ndi papan wong neter kadidayem. Dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candra-Dimuka. Siap ayo, ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani sakjane. Ngapa ya, Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Aku dadi wani. Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Nah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kok piye? Ampun. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, apa aku urip yo mung doyak-oyak mendring kok. Sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan ambare kok yo nyicil. Orang yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandangono. Nala garing aja ngewangi Petruk aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane nang ndi? Ora rasane ndi rek? Ya. Petruk rasane ndi? Ya. Aku tak mangkat methoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong.
Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mengijen rene padahal nggo karyawan rong bis. Abang kamu mengijen ora aku yang rombongan. Dadi nek kira dewa-dewa do ora meneke dewa baru jalan baru. Aku sing bakal nyogok nungguing para dewa. Ya, semangat. Wis, Tru. Ya. Ayo, Pak. Heeh. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku duwe adi sing ngomong apa ya ora dong. Pareng ya, Pak. Ya sing hati-hati. Wis, lenggak sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Kuwi sok WA aku sok menangi kok. Ngopo reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Trek. Kesibukan dengkulmu melocot ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu rangu bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggah sing sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing hati-hati, Bagong. Wah, pethoke aja kuwatir, men. Tanggung jawab. Halo, dewa wis ting kleper ning parang pringapus. Papan padusunan nggonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Tru? Aku wangi ya, Tru? Ya. Kowe ora mentol karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih, mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi rak apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kono kowe mundur kono. Ya ora, kowe ya adikku ya tak wangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeg ya ora medeni. Mandege matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep mangku ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang ting mentalit ngono mbok mudhar ya men. Ayo wis, ya wis. Wangi-wangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Kowe nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ning karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke karep. Nek wis nekat, kowe dasare suwane ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru jaba ing kowe. Ha ta? Saiki kandangi. Dewane akeh. Dewa ki akeh banget. Bathara Indra. Dono, Doro Kasino, ora. Kuwi Warkop. Beda karo Warkop, beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah, iya. Oke, ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Gelut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negake aku ya, Mas. Ora, aja kuwatir.
apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten Le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu iki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. siap petoke dewa-dewa ora gelem mundur gawe kisruh ora meneke dewa Daru Jaya Daru aku ikhlas mati depani kampung halaman gitu. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok karo ngomong yo. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nanggono magawe glarira wang-wang Sapa itu? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal mal. Ora Ilmu hitam. lho. Ilmu hitam kuwi kancane Wanda iki udu. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon ngarang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra. Dasar Pranyata Bagong. Dalem Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh. Ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong. Manikmaya ki ya Bathara Guru, Jatimurti ki ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong. Nah, Kowe ngerti ora? ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Buan iki kowe sidane ya glete ndak tak basa-basanan ya, Tru. Engko nek kuwalat Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat to. pancen nekat ngono. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grama kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul kok ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dume Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Daru karo Jaya Daru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku itu. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah
malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Lan ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing tak tidak menungso molek butuh males, Bro. Bagong ki menungso, duwe perasaan. Anak kowe arep nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawat dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tibanane Petro. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak odene ngono kowe sing ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedani matamu. Lho. Apa-apaku? Ki merkaring pati pangga tayane. Iki merkaring maju Bathara itu. Mati terus. Lho. Sebabe, nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Oh jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Ngangin. Ora klebu napa-apa to? Urung. Mau candak sauna diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-aji. Oh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki duwe pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh.
Ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku maju mulai diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slentrek yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslentrek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Mati dengan aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu. Pecah yo. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi nyungkus sikek. Nah. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak ngomong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambato lekane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Wong edan Bagong wong edan. Kakang Bathara Indra kena apa? Medyan ngantem yo milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ngono. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Iya, nyilirake Mas. Us. Arep ngopo? Engko udah terandhe geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Ku paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni yo. Sing dadi nyatane candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Kowe candak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah siramu. Pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Wiladal mati Iki margane pati margane. mati ya. Piye, Gong? Cara Brahma bajigur ngono. Ah ngopo?
tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku mbajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Emoh. Bareng kok golek es teh barang ora. Tulung iki nek ora tak ombeni weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Can nekat ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyro tambegan ngono wis mari. Nah, wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong iki. Penyakiten piye kowe? Kok udah banget semua tuh Gong? Mbok rasa trewet rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane Gong. Padahal klontong sampi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Iya ora gleleng kowe. Gleleng kok piye? Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temgguru. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ku nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Ya. Nek ora tak tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep njabut kowe praetno ngati-ati lho kok. Heeh. Bagong aja mlayu regane kae. Mundura. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Iya. Kowe sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Wah. Iya. Waduh, Truk. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngayal. Ya Yamadipati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaloke le. Wah, ada. Tak lebokke Gong saka cangkem. Nanging le, aku ngerti Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbah wujude apa terus tak templokke ning awakmu. Tangi Gong. Baru nyawa kirik kok ya. Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka.
Wah, Petro, ayo, kandang wae. Wah, alhamdulillah bener kong Yama Dipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok ngene, wuh. Kleru nyawa kirik. Wah, jan. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yama Dipati sing ngoyak. Minggir aja. Arep kapan? Jabut genti nyawane. Gong-gong. Men pokoke. Kok cabut genti mudar kowe. Ajake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke kok ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabuti metu dhewe. Ora nutuk dingonane kowe. Kejengkit panis e. Kowe nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya. Oh, lah edan dipreteli. Ya. Ayo kuwi kan opo jenenge bes kabeh. Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Iya, wah lah wis. Ya. Ayo iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kudu kerok jenggone iki. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, yo men iki senengane kok sengarep. Wis ana mulih kana. Yo ki kowe. Ha. Wis bali kana. Mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulih, Pak. Wah. Mareka den prayitna sumuriris eka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi manik maya lah kok ngligaku sapa kadiwatan Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Dinten sakmangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten? Menawi mboten kula mentala bumi angus padukan mring apus mriki Kakang Semar. Sabar to, ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong ki wong srogal-srogol. Bagong ki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe entuk kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun boten peduli. Bagong boten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pring apus. Wes dalah wis.
Wis iki men durus bapak. Ora usah nesu, manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora takon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dumet tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah melu-melu ben bapak. Men bapak kok men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paripun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kaliyan kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manikmaya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kaliyan kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangaosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten parengaken Bagong kula boyong dhateng Kayiwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dhateng Kayiwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah napa mboten? Lakonane.